Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini kita mau melihat Pak Harimau Atebu. Ayo napas tua ini kan gue akeh-akeh yuk. Nyang embong menggo lan. Iki urung ditangisi bocah ya wis gak prei-prei ngene. Entek gonang wagirun lek Sony. Lebihnya antep apa ora, Pak? Iya, tuwati ditangisi bocah yang ini gitu. Ompong gitu susu kabeh. Iya. Gitu ku beras barang iku lho. Wah, ana sing iki gitu ku begendek. Iki lho. Iya. Iki. Iki urung ndek bojo ngoyone kaya ngene. Tapi wong gendaan yang ngalang-alang yang ndek bojo boros e cara nganu. Mergo ni sak nganu sak girun kaya-kaya wakeh sing dibelanjani. Nah, pas tua ini, guys. Nah, pas tua ini tenaga muda. Iki masih nganu tuwek tenagane nom iki. Bawa Sukri ro ae mbok Sukri iki Pak Gandol. Iya, Pak Ngadimo. Aku iki nggo mentet tangki ya nanti nyair iku. Bareng kok ngidule. Ya. Gitu ku pempen kualan no. Iki to. Hampir nang lene. Kretek iki. Foto. Koyo antep-antep tebune iki. Yo antep-antep. Iso lepas telmuson. Lho aku kok njuk rono. Loh. Loh. Om loh, aku sing paru tebu kolongan ketok rijik-rijik jek iki. Ketok kolongan rijik-rijik jek iki. Iya. Ya iki dolan wis gak wis sampe diaduk. Aduh jan temen tenan. Kok fat watuk lur.
Oh, obatnya batuk ini. Yang kolongan besar ini, guys. Waduh. Iyo jan koyo kualan iki kok gede tenan iki kolongan. Iya wis aman. Enggak wis. Ayo semangat Dani. Ya rezeki ning ini kanjenan. Rezeki ne jarang anu. Mandane rada tuwek lek. Gak digowak taline ngono. Taline ora digowak. Ben dadi gula yo. Terek. Wong iki gawe dokumentasi. Jambul wanen. Brongkos saiki lek. Brongkos. Oh, brongkos. Sik ono dawa situ. Wih, kurang maju. Jadi aku tak mudun dikit. Wedi aku nang. Wedi nang jombretane lho. Kaya medeni jombretane. Sat ini Pak RT ini. Ya Pak RT penggaweane jan sat tok iki. Wah nyantol dhuwur. Oke, ini cukup sekian dulu video vlog saya hari ini, dan kita tidak bisa sampai
mobilnya berangkat ini karena kita juga mau kerja lagi nih. Terima kasih, sampai jumpa dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.